Gondo arum angebut ing wisma pagelaran. Jumlorot kejo sak kembaran yo tejane ya ayu Dewi Sinta kanggo kepareng kinanti ya ayu tejo kang paling carita nalika sumono ya ayu Dewi Sinta nandhang Sungkawa penggalih ira jalaran tinunggel katresnanira dateng Kenggarwa ya Prabu Rama Wijaya Narendra ing Pancawati Dendra awit saking kamurkanira Prabu Dasamuka Narendra ing Ngalkadaraja. Kang paling carita nalika sumono para abdi ing taman Ngalkadaraja sami atur panglipur dhateng Ayu Dewi Sinta saking katongan Jaya sak sodolanan yoke janirat gen Senggono Senopati ngayuda saking Raden Singro Sumutu saking wonten satengahing taman Ngalkadaraja dinuwun dening Yayu Trijatha nalika semono. Raden Singgonatur sawita dhateng Yayu Dewi Sinta Sigrul Maksana nyerpapah pindhasa petarangan. Kantaring carita nalika sumono Raden Singgona Sigra tumuli ngaturaken kalpika dhateng Yayu Dewi Sinta awit saking dawuhira Prabu Rama Wijaya. Raden Singro datang pegat saking kraosing Prabudidaya murid kinapi nggih anak sowan wonten kersanira Yayu Dewi Sinta. Nalika semono Yayu Dewi Sinta paring sasmita dhateng Raden Singgono Tusa Condhe kenging ngaturaken dhateng Kenggarwa ya Prabu Rama Wijaya Narendra Pancawati Dendra. Yayu Dewi Sinta Sigra nilar swasana ing taman Ngalkadaraja kangenaken sedherek abdi ing Ngalkadaraja. Raden Singgono siya karya istri Raden Singgono pinanthi Prabu Pancawati Sigra arsa pusat wewangunan ing taman Ngalkadaraja.
Dina Mas Tugu Purnomo Siti Angge kanthi menika ingkang minangka gantaling carita pagelaran Reyog wayang manunggal budaya Mujon Kidul Purwawus ngarani wiwitan Pratondo pagelaran Reyog wayang wis kepareng kagem wonten ing Kondang Sonten punika Wae adi dosa purwa eka sajadi dosa papan ya papan pagelaran Reyog wayang nalika semono Antaring kanto cumon yo sakso dolanan yo tejane Narendra Kalengka Darojo kang kepareng prapta arsa siniwaka lenggah gampar ing Kalengka Darojo Yang Surotejo sakso dolan yo Tejan Raden Indrajit putra Narendra Kalengka Darojo yo putranira Prabu Dasamuka